guys. Alah, buru-buru. Copi. Apa kumise. Berarti enak kan udangnya ya. Langsung sampe gede lho iki. Iya kan? Iya. Masuk guys. Cok. Kira? Kira mau Onan. bisa lengan tenan aku. Aku mesti apa tawone? Terus ngene iki pisan. Aku tak ngene ae pas sebar halo guys mau. Biasa mancing nang. Mancing Pak Cidul. Tak omae Apa meneh? Nganu. Nyangkut nang kapal bareng itu sewoblane ceklek lah jaren. beruntung guys. Udah enggak lengket guys. Tapi yo pas karo almarhum kayak ning pelabuhan kayak gede tenan kok ya. Akeh pisan kuwi aku ngerti udang iku gede. Lah lampah mesok mono gede ne. Ora tau mancing rono nek aku. Lawan. Heeh. Wong waduh heram yo. Nah, jam kalau pergi sama onta. Lah nek numpak perahu, pompong. Jam. Mbok rekam apa? Heeh. Hah? Tapi kan kok bisa dipotong-potong-potong ngono kan? Edit nah. Ya pas strek-strekin. Ayo enggak kowe nggawe konten mancing ya ngono kuwi lho, Bu. Lah nek ora video 12 menit sedina utuh mangkat kok video 12 menit kan ora mungkin. Strek guys. Masih ikan juga, udangnya belum makan guys. Wih, strike guys. Strike. Strek Wih. guys. Aduh. Kacau. Lempar. Strek guys. Mau uduk kumis ngono kuwi, Bu. Itu ya. Lah aku masih kasar aku masih udangi. Aku kan lemas. Wih. Ngocel guys. Nah, sedikit kaya kumisnya keras hati ya Lisan. Kena kumisnya tok. Strek guys. Nglawan, Bu. Apa nglawan? Wedi nek ucul aku. Ya wis santai biasa ya. Terus Lah, sili.
Gagal fokus, guys. Gak jelas ikane. Tiwas dieman-eman. Gagal Aduh. fokus, guys. Ngono. Gagal fokus wis lah. Tidak ngadeg ikannya. Tak pikir udang. Malah silih bule. Tapi mending ora teko telak. Pesen teko telak. Belum muncul dhewe untung ya. Terus sing Biasanya cuma teko telak. buang pancing nek tekan tekak ya. Tinsu. Banyak mangane padahal ya. Ora kaya nek sili biasane ya. Langsung gregetak ngono ya. Udang. Gagal fokus, guys. Rumangsa aku nek Bali lewat sore lewat apa? Sapura no. Ya lewat apa? Lakonan sore apa? Simpangnya ya? Yang ada sore Kelantan. Rengat ora Molek lah. molek. Ora secepat belas terus mas aku. Apa? Guys. Angkat dulu, guys. Ada siapa, guys? Ujung buset. Malah sili. Tapi biasanya nang sini nang udangi loh. Bener nih. Pasokannya ini enggak ya. Ini udangi. Malah silinya abang. Lah kalau udang ini loh. Iya aku yang mikir apa ya udang mau ngelawanin. Waduh. Ngeri aku. Deg-deg ser malah.